Rasulullah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima an-naf'a wal-intifa'a wal-mudhakarata wa tadhkira wal-ifadata wal-istifada wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dalala ala al-khair wa wajhnahu mardati wa qurbi wa thawabi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam as-sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi sa'iri salihin fid darin amin. Fi kitabihi ma la 'ainun ra'at il-anqal halaman 110 wala buddha ya. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas al-khatimah fi dzikril ma'iyyan nabawiyah fil jannah, menyebutkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga. Kemarin kita juga sudah membahas bagaimana keadaan para sahabat di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang mengungkapkan cinta para sahabat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasa cinta itu tidak bisa dengan pengakuan-pengakuan saja tanpa adanya pengorbanan. Wala buddalan ora kena ora niku min ma'rifati alamati hadhil mahabbati, saking ngaweruhi piro-piro tandai ikilah mahabbah, rasa cinta. Harus mengetahui tanda-tanda cinta. Liyas'a, supaya tumandang, berusaha. Sapa al-insanu, menungso, berusaha fi tahqiqiha, ing dalem nyatakno al-mahabbah wa tatbiqiha, lan meraktekno mahabbah atau alamat nih. Nyatakno alamat nih terus dipraktekkan. Kalau sampean cinta, buktinya apa? Prakteknya bagaimana? Faminha, mongko iku setengah saking alamat alamati mahabbah, ayya ridho, utawi yento mentoaken, menghadapkan, sapa al insanu, menungso, ala nafsihi, ing atase awak dhewe ne insan, yen annahu, sak temene insan, lau khuyira, lamun dikongkon milih, diberi pilihan sapa al insan, faqda gharadin, ing kelangan bondo, no? Faqda gharadin, ing kelangan bondo, kehilangan harta. Ayo milih ndi sampean? Milih harta apa milih Kanjeng Nabi? Min aghradihi, kang saking pira-pira bondone al-insan. Wa faqda ru'yatin nabi, lan ing kelangan mirsani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mirsani tok. Sampeyan milih pundi? Urip sugih gak tahu ketemu Kanjeng Nabi, kalau urip biasa-biasa ketemu Kanjeng Nabi, utawa milih melarat tapi ketemu Kanjeng Nabi. Wani yang melarat ketemu Kanjeng Nabi. An law kanat, tegese lamun ono apa ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkinatan, iku mungkin. Andai kata itu dimungkinkan, dikengken milih pundi sampeyan. Fa in kana mangko lamun ana apa faktuha
kelangan ru'yatun nabi. An law kanat tegese lamun ana apa ru'yatun nabi sallallahu alaihi wasallam mungkinatan iku mungkin fa in kanat mongko lamun ana apa faktuha nggih tinemu apa faktuha kelangan ru'yatun nabi an law kanat mungkinatan asyaddu law kana law khuyira fakta asyadda iku luwe banget lebih berat alaihi ing atase al insan min fakti syai'in tinimbang saking kelangan suwiji-wiji min aghradi kang saking pira-pira bondone insan. Kalau memang dia lebih memilih bertemu dengan Rasulullah daripada harta, berarti dia cintanya lulus. Karena ngaku-ngaku cinta karo Kanjeng Nabi, tapi sik luwih milih donya nggih. Cintai bohong. Duwe akeh, sugih. Nek wis ana tarian-tarian gawe gedhekno agamane Allah, alasan ono ae ngoten. Kula kan pun salat tahajud. Kula kan pun maca Quran. Kan mboten sedekah, mboten napa-napa. Kula niki mlebet Qur'ane lewat ibadah ngoten mawon. Mlebet swarga lewat ibadah, mboten lewat sedekah. Iya medhit. Nanti belum jalik. Faqad ittasafa monggo teman-teman wis persifatan sapa insan bil ahabbiyati kelawan demen al madhkurati kang disebut demen li Rasulillah marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waman utawi sapane wong la ora napa ora faktuha asyaddu alaihi fa in kana faktuhan fala mongko ora qad ittasafa bil ahabbiyah. Barang siapa tidak demikian berarti napa lebih cinta harta daripada melihat Kanjeng Nabi, fala maka dia tidak benar dalam cintanya yang telah disebut tadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intaha wis rampung apa dawuhe musannif. Wa min a'dhamil alamati lan iku setengah saking luwih gedhe-gedhene tondo li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan hale padha karo lebih dari cinta dunia, lebih memilih melihat Rasulullah, termasuk tanda bukti cinta kepada Rasulullah al-iqtida'u utawi manut tidak melok niru bihi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sing apa iki? Kanjeng Nabi kula man.
Ayo saged niru lomane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pemaaf. Bisa enggak? Kanjeng Nabi niku senengane ngalah. Saged mboten? Apa tak pothok ngeten? Masyaallah. Wasti'malu sunnatihi lan ngelakoni sunnahi Rasulullah. Kena qobliyah ba'diyah mawon kadang mboten cangkep. Durung tahajud, durung duha, durung witiri, durung salat tasbih. Masyaallah. Allah wasuluku tariqatihi lan ngambah menempuh tariqai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara hidupnya Rasulullah. Dahare tangan kanan, wiritane matun salat nopo, terus istighfare ping pinten, carane sarene nopo, miringanan, bantalan tangan, ngono tentang ini jam pinten, masyaallah. Wal ihtida'u lan ngalap pituduh. Bihadjihi kelawan petunjuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasiratihi lan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diangen-angen sejarah Kanjeng Nabi. Badhe angen-angen sejarah Kanjeng Nabi ono belajar sejarah Kanjeng Nabi mboten nate. Ngene asar niku Tarikhul Hawadis niku termasuk sejarah singkate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten sempat nderek nggih, kan buka di YouTube rada lengkap. Wal wukufu lan jumenengi atau mandek dalam artian nggih ngopeni. Ma'ama sertane perkara hudda kang ditetapkan apa ma dijadikan had atau batasan-batasan apa ma lana kedue kita min syariatihi saking syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita menjalani garis-garis syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadullanu lidzalika marang mengkono iqtida, bahwasanya tanda besar cinta kepada Rasulullah adalah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ma perkara hadis, apa ma hadis rawa kang riwayataken hu ing ma sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga menjauhkan kebenciannya sapa Allah anhu antu saking Anas. Marfu'an hale rupa hadis marfu'. Marfu'an hale rupa hadis marfu'. Dawane Kanjeng Nabi ngeten. Waman utawi sapane wong ahya iku ngurip sapa man, dalam artian mengamalkan. Menghidupkan itu maksudnya mengamalkan, meramaikan sunnati ing sunnah ingsun, tarawih, witir, sunnah niku. Faqad ahabba, mongko teman-teman seneng sapa man ni ing ingsun. Barang siapa menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, maka ia cinta kepadaku, termasuk ngingu jenggot. Ngingu jenggot niku sunnah. Kalau melok sing sunnah, lha kula nek gak wani. Nyukur jenggot niku gak wani blas. Mergo napa? Ketika saya memotong jenggot berarti mukhalifu sunnati Rasulillah, bertentangan kali sunnahe Kanjeng Nabi. Nah, mulai teng Mekah nggih sak menten. Kalau nggak ada guru niku nak nilai mboten lewat ujian. Ujian gitu teman ujian. Tapi nilai tidak ditentukan dari hasil kerja ujian.
tapi ditinggali jenggote. Jenggote sing paling dawa niku sing paling apik nilaine. Walaupun 2 batang, 2 biji, 2 helai. 3 helai. Ngoten akan sret paling dawa pundi, kenceng pundi sak menten. Berarti asline kan sak menten. Ngoten. Wong kanca kula dikomerek ndamel silat niku. Langsung nilaine abang. Walaupun saged garap. Madzhab Hanafi. Menurut Hanafi niku haram nyukur jenggot. Wajib ngingu jenggot. Niku sing angklek. Waman utawi sapane wong ahabba iku demen sapa man ni ingsun. Kana mongko ana sapa man mai iku sertane ingsun fil jannati ing dalam swarga. Barang siapa menghidupkan sunnahku, mengamalkan sunnahku, berarti ia cinta kepadaku. Barang siapa cinta kepadaku, maka ia akan bersamaku di surga. Wa min alamati mahabbatihi lan iku saking pira-pira tandane cinta marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyardo utawi yen to ridho sapa mudda'iha wong kang ngaku mahabbah ridho bima kelawan perkara syara'a kang mensyariatkan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hu ing ma termasuk tanda cinta kepada Rasulullah menerima semua syariat. Kados umpama arek wedok niku kudu rela nek oleh warisan separone wong lanang. Wong wedok nggih mboten asal nek abot nggih tetep abot nggih. Nggih. Umpama dipoligami. Dipoligami. Nggih mboten asal mengharamkan poligami. Poligami tetap dihalalkan kali agama. Nah nek gak gelem dipoligami ya apa sekirane gak dipoligami ra kata iki. Nggih bojone diopeni sing tenanan, disenengno. Wallah alam. Ya pokoknya apa iki? Apa yang disyariatkan Allah enggak boleh ditentang walaupun berat. Ngantuk-ngantuk, wae beduk-beduk, wae salat beduk, salat beduk. Mboten usah nentang. Kan bayar zakat nggih dibayar. Mboten usah nentang. Itu termasuk tanda cinta kepada Rasulullah SAW. Menerima semua apa yang dibawa oleh Rasulullah. Hatta la yajida sehingga orang nemu sapa muddaiha wong kang ngaku cinta fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne utawa fi nafsihi ing dalam atine muddaiha harajan ing susah mimma saking perkara qada kang wis memutuskan sapa qada kang wis memberi keputusan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nasara lan yen to nulung sapa muddaiha dinahu ing agamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja njekidek nek agama Islam sedang diusik harus kita bela niku bukti cinta kita kepada Rasulullah. Orang Islam harus punya rasa cemburu agamane dilokno meneng ae. Islam japa opo harus punya cemburu, harus punya ghirah. Masa bojone dijawil meneng ae. Bojone dilokno wong meneng ae. Nggih sabar, tapi ada saatnya orang harus marah. Ini buatan provokasi loh ya. Buatan provokasi. Mengambil pada porsinya. Kita bela agama kita bil qauli kelawan ucapan. Seumpama Islam diserang, dijelek-jelekan. Kita buktikan mana kejelekan Islam. Bandingkan dengan agama yang lain. Mana celah dalam Islam? Sampeyan goleki.
kita bela dengan argumen yang sesuai dengan filsafat, sesuai dengan nalar, sesuai dengan dalil akal nakli, cek mboten saged didobrak. Wal fi'li lan penggawean, mboten ngomong-ngomong tok. Nggih siap berbuat dengan harta, berbuat dengan sikap. Wadzabbi an syariatihi. Napa dzabbi ini? Dereng kepanggil. Napa membela. An syariatihi saking syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih dibatasi adzabbi. Wat takhalluqi lan berakhlak niki sing abot. Wat takhalluqi lan berakhlak bi akhlaqi kelawan akhlaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fil judi ing dalem lomane. Masyaallah. Rasulullah niku nek gadah napa-napa dijaluk wong dikekno. Dikekno. Diparingaken serban anyar dijaluk dikekno. Napa anyar dijaluk diparingi. Kula nate teng Makla niku melampah pesarane Sayyidah Khadijah. Kali Yai Faisal sarang. Moro-moro mantuk disalami wong diparingi tasbih. Tasbih niku wonten perake. Dadi setiap butirane niku dibalut kali perak. Suwahe koka, tasbih koka. 100 real lebih niku 300.000-an lebih regane. Moro-moro salaman diculaken. Terus tiang moro nyengkring gitu. Sopo penasaran badhe diuber nggih gak enak. Kula buka niku sik plastikan ambune wangi. Tasbih. Seneng. Sopo wali sopo moro-moro tasbih 300.000 ponjol dikekno tok. Warang soae seneng kula. Suwe-suwe kok wonten sing nyambut. Kula sambut angsal. Nggih monggo. Disambut masa gak oleh. Suwe-suwe. Damel kula nggih. Lek kate gak oleh kok napa wis. Hartanya titipan. Mungkin pangeran ngersakno ngoten. Wal isari lan ngalah. Wal isari lan ngalah. Ngalah teng dulur, ngalah teng anak, ngalah teng bojo, ngalah teng tangga. Ngalah teng kanca. Wal hilmi lan aris. Wasabri lan sabar. Wasabri lan sabar. Sabar ya. Wah apot-apot kabeh iki. Wat tawadhu ilan andap asor. Boten asal sombong, gumedhe. Gumedhe. Wa ghairi halan liyane al-jud wal isar wal hilm was sabr wat tawadhu. Min akhlaki saking biro-biro akhlake min akhlaki saking akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-azimati kang agung. Ini termasuk tandanya cinta kepada Rasulullah, berakhlak dengan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa min halan gusna saking alamat kasratu dzikrihi utawi ngakehno nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi man kasura hubbuhu kasura dzikruhu. Barang siapa besar cintanya maka sering menyebutnya. Wong niku nek seneng sering disebut-sebut. Arek iko lho. Seneng kali Kanjeng Nabi sering nyebut Kanjeng. Kanjeng Nabi lu mau kancane mangan. Ojo tangan ki wo, gak cocok kali Kanjeng Nabi ono hadise. Mangan lho, kadek bismillah. Ambek bismillah. Kanjeng Nabi ku nek nedha kalau bismillah. Koncone nggawe kelambi tangan kiwa dhisik. Loh, sik. Kanjeng Nabi nek nggawe kelambi tangan teng dhisik. Koncone surenan kiwa dhisik.
Kanjeng Nabi nek surenan tengen sik. Jadi korban itu disamakan dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah dalam semua praktek kehidupannya. Wa mahabbatu sunnati lan seneng sunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qiraatu hadisi lan maos hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiyang niku nek sering maca hadis. Dia niku seakan-akan pernah hidup di zaman Rasulullah. Nggih. Sampeyan maos hadis terus. Nggih. Sahih Bukhari diwaos, Sahih Muslim diwaos, Tirmidzi diwaos danten. Seret katakanlah bab ilmu sedanten marang bab napa. Terus. Ini kan menceritakan kejadian-kejadian. Seakan-akan sama melihat kejadian-kejadian yang terjadi itu dengan alur cerita. Jadi apapun yang terjadi ini kayak, oh iya, aku pernah kayak lu tergambarkan nang otak nih. Jadi nek sama sering maca hadis, seakan-akan sama melihat kejadian-kejadian itu di masa Rasulullah SAW. Makanya termasuk ceritanya Rasulullah mboten bakal padam. Kan pun 1400 tahun. Tapi ceritanya itu sampai saat ini anget mawon. Masih hangat saja. Untuk diceritakan itu enak terus. Tokoh-tokoh sinten sampai saat ini diceritakno. Wis ngapunten Pak Karno. Sebagian. Pak Harto sebagian. Terus sinten. Kanjeng Nabi dimanapun. Wa ayyal tadzalan yantang rasa lezat sapa muhib bidikri kelawan nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asy-syarifi kang mulya. Kula enggak ada niku guru namanya Dr. Ahmad Siddiq negene wireng paduke. Niku nek teng Masjidil Haram kita ndugi Masjidil Haram jam 3 niku piyambake pun teng ngriku. Jam 3 subuh nek tere subuh. Niku pun sila teng ngriku. Budale jam pira dokter. Niku termasuk nate ngendikan kita itu hendaknya merasakan lezat dengan menyebut nama Rasulullah SAW. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dan nyebut Muhammad itu dinikmati temenan. Nah, orang tidak bisa seperti itu kalau tidak tahu ceritanya Rasulullah. Tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Maka paling tidak niku napa ngaji Khulasatun Nurul Yakin. Wata sejarah wonten Sirah Halabi, wonten Sirah Ibnu Hisham, wonten Muntahassul, wonten Syama'ilur Rasul Imam Tirmidzi. Niku wonten hadis-hadis niku diwaos danten agar lebih kenal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qiraati hadis lan was hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ayyal tadzalan jantan Rasulullah zat bi dzikri kelawan nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asy-syarif kang mulya wa yattarib lan yento napa goncang jadi ndredeg inda sima ismihi ing dalem nalikane mirengaken asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek mirengaken suarane Rasulullah niku atine ndredeg. Nah, teng Mekah niku wonten. Celukane niku Syekh Darwis. Syekh Darwis. Ya nek teng Sayyid Ahmad niku. Nek empun mahalul qiyam niku mesti sing wingking wonten sing nadai, mesti semaput. Jadi nek selawatan wae mahalul qiyam. Polo betul niku mesti semaput. Syekh Darwis. Niki Yaman. Niku nek empun selawatan mahalul qiyam piyambake niku mesti wonten sing jaga teng mburine. Wis jelas semaput ya. Mboten semaput kaya tiyang ayanen niku. Moro ngoten saking cintae kali Kanjeng Nabi semaput. Moro geblak. Kali Sayyid Ahmad diparingi minuman Zam-Zam. Paringi Zam-Zam.
Iku ada tiang-tiang sing koyo ngoten teng ngarep niku ada. Kula nate semerap niku tiang Mesir. Haji. Haji niku paling haji ifrad. Dugi niku wis pakaian ihram. Dadi melok ngaji teng pundi mawon wonten majelis-majelis pakaian ihram terus. Lha niki nalikane teng Sayyid Ahmad niku wonten shalawatan. Lupa mbak bengok-bengok dhewe. Oh. Sallallahu Muhammad niku saking mboten kuate ngempet rasa cinta teng Kanjeng Nabi sampai bengok-bengok. Nek teng ngriki badhe bengok-bengok bae diarani wong action nggih. Diarani wong apa? Gaya. Padahal nggih kadang nggih kepengin jerit temenan cuma kadang delok sekitar bae diarani gaya mbek wong wis dimpet. Paling pol nggih. Napa? Meneteskan air mata niku wis. Mergo napa mungkin nek kadek bengok temenan gaya-gaya Arab wah. Mbok iki sok Arab iki. Saken ngoten. Nah, sampeyan dibeda. Al-Munifi kang munif. Napa munif?